lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam sejahtera bagi kita semua. Kagem Bapak Ibu, Kang Mas Bayu, adik-adik sedaya kang hormati, khususipun warga sepura kabeh wonten griyanipun Bapak Zohan Ari Sandi kalian Ibu Esti Olavia ingkang sampun nimbali kula lan sak kanca rombongan saking Paguyuban Seni Barong Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno saking Dusun Budu, pewaris saking Bapak Jajo Suwargi, matur sembah suwun sanget atas rawuh undanganipun. Menika keluarga besar Bapak Yohan Ari Sandi kalian Ibu Esti Olavia ingkang sampun ngitanaken putranipun menika Adik Muhammad Mumtaz Al-Fatih. Kula dongakno mugi dados lare kang saleh lan miturut tumrap ing bangsa lan agama, syukur-syukur bukti kalungkuh kekalih lan menaga keluarga besar saking Bapak Yohan Ari Sandi kalian Ibu Esti Olavia mugi tansah pinaringan tambah berkah, rezeki kata barokah, tur-turaken usang ibadah mekalan Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Adik-adik, Bapak Ibu, Kang Mas Bayu, monggo sesarengan hanya seni pagelaran Seni Barong Sidoasih. Sumoga dados ya. Terima kasih Mas Dewa Deroket yang punya tertutup Barongan Jepara. Dan terima kasih Yosote yang sudah mendukung acara siang hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Dumateng para pamirsa sedaya, kula saking rombongan saking Seni Barong Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bundu, pewaris saking Mbah Jajo Suwargi. Sasi punika kula saking rombongan boten kajupen ngaturaken sugeng siang, sugeng kepastian malih kalian Seni Barong Sidoasih. Sugeng pinarak ingkang senika sinarya tersepi pasukuan saking Bapak Zohan Ari Sandi bela Ibu Esti Olavia. Bapak Zohan setelah Ibu Esti ing sajak punika manggene hajat letakaken ingkang putra inggih punika Adik Muhammad Mumtaz Al-Fatih. Mugia dadosaken putra ingkang pimpinani kaliyan tiyang sepaipun kekalih. Ugi ing sajak punika boten kasupen
Pulau Pakatorbong ngaturaken matur Gunung Panuwun saking Bapak RT Bapak Arwi Bapak Limaso Bapak nomor 4 ingkang sampun maringi izin kangge kita sampun rombongan. Ing saking punika kula badhe ngaturaken kesenian Jawi ingkang kaping pisan inggih punika tari barong utawi barungan ingkang badhe dipunasta dening Bapak Susanto, Bapak Utomo, Bapak Sony lan sarentanipun. Ewan dene pentul kalian tembung ingkang badhe dipunasta dening Bapak Supriyono. Tembung badhe dipunasta dening Bapak Jowo. Salajengipun badhe angetelaken tari jenengan utawi reok ingkang badhe dipunasta Saudari Yati, Saudari Nengkita ugi sarentanipun. Salampunipun tari reok badhe angetelaken macan kumbang. Macan kumbang samangke badhe dipunasta dening Derek Rian, Derek Jalil, Derek Gandeng ugi sarentanipun. Kasambung kalian tari Siwalodro ingkang salebetipun beberapa badhe angetelaken tari Buta Besrut ingkang badhe dipunasta Jaya seniman saking Seni Barong Sidiasih. Kasambung kalian tari Buruk mekaten kelampahan bicara ingkang badhe kalambah samangke boten panjang saha lebar. Monggo kita bersani sareng kados napa pedereng cariyos saking Seni Barong Sidiasih. Nuwun.
niku opening salam pembuka saking Paguyuban Seni Barong Sidasih pimpinanipun Bapak Mintano saking Bundu, pewaris saking Bapak Jajo Sohardi, khususipun keluarga besar saking Bapak Yohan